رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري القرآن Aku ora dienggo to, Rin? Aku ngene yo, Kang. Sebagai potongan telu aku tak karo dongge. Kayak kreasi baru, Dol. Kreasi cari kreasi baru. Kreasi baru. Ayo, Du. Yo tojokan ya. Yo tojokan ya. Kuat ora dene obahe. Dodok. Aku dodok. Aku dine sing mesake. Ya, 5 kilo ya. 1 2 3. 1 2 3. Printan printan ting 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 ting. Mbak dhewe, Mbak. Tapi eta dikit, enggak kuat. 5 kilo kok ya. 7 lek ya, Bang. Ayo, Mbak, fotole, Mbak. Ndak kira apa, Mbak. Tak kirim ning Arab kok. Ayo, Mbak. Gini. Satu, dua, tiga. Bersama kayak sahabat, kan Tasli? Aku korang bisa. Asal satu. Ayo aku. Yang bah, apa bah? Saya lagi bah. Yang ini dan. Pak Bono, ya oleh ya, bur ya. Pak Bono, Pak Bono, Pak Bono. Getruk. Ya, apinya getruk. Bur ya. Ya ora malah abis sing pendek. Ya. Dhuwur yo nika kok alae ngene iki. Ketat-ketat nika to mesti. Aku ora gedruk lho. Aku nyuminten. Aku suminten. Kok to Pak Dol iso gedruk Pak Dol. Aku ora kuat nang gedruk. Sampun anu den untung ra apa? Ra melan kita untung tangane loro. Nek ora iki kerep terciduk ngerti-ngerti. Wingi iki hoho jebule iki kok ora melan kelakuan. Ndi sing ndi? Ono dhewe sing nang kono. Gek dhewe goyange. Nek nang mburine? Ora gek pas. Pas sing dipikirke bokong ae. Pengen kae teks awalan gedruge lho sing sampean nyanyi wingi. Itu ono teki. Ada. Ah, sesuk satu saat yang butuh. Apa to le ndi to? Kae sing nyanyi ramlan. Iki kok nyontek ke? Heeh. Nggon pas uyon-uyone. Oh iya, pembukaan iki. Nang direk iki. Bro kok nyirah. Anggo apa ora? Heeh. Ora bohong aku. Enggak apa. Ora bohong. Aku ki nek korek ora iku senteng ngono aku iso utuh. Ndak dise sing melu peting ndak ki? Ora ya, ora ya. Enggak. Itu wis apik, Mas. Ora ketung tulisane do kesasar ana sing nganu luwe ning kan kenyataane kan sampai 60.000 pengunjungi film. Oh yo ora pisan tok. Pisan tok. Kayak kau ngerasa tahan si kile Pak Dono, aku gundung. Aku sih jiko deh sing perang. Bukan lagi kan orang ditahan si kile sampai anak dinding nangis. Kan, nek gak itu tadi kan bahasannya aku tuh sing rotok pakem neng rotok kecelup. Terutama kan Pak Neng ojo sampai ngising kok ngantek bekerja bekerja berdua. Kata-kata berdua. Kalau aku kompot jadi cerita nih nangkep kebon, nang kebon ki telo kae, terus nang ngisor ki ereng-ereng ngintipi wong ising karo aku karo koyen ngintipi wong ising. Wong ising ngintip bobokonge kae, ya. Terus mengko nek dincek. Werna-werna suarane. Dadi suarane werna-werna. Nah, dilalah Pak Sri Sudarsono. Sama ngerti Pak Sudarsono, itu ketua idakep. Sing gawe jaran kepang idakep paling Pak Sri Sudarsono. Gitu, Pak. Pak Subagio. Subagio Darsono. Niku Cak Bagio niku sak ngisore Pak Sri Sudarsono. Nggih. Nah, Pak Sri Sudarsono iki kan jedul arek ngising ya nang kalen. Nyong karo kuyen lah. Tonggo niku Pak Sri, do wedi nek karo Pak Sri. Umpetan. Aja nganti konangan ning intip kita ngintip. Dilalah ki Pak Sri ki sing ngising kaya-kaya kuwi. Umpetan. Blek-blek juan. Ah, gelem-gelem ora kuat ngigi to. Ngigi gigal kok.
nganti glundung glundung saka ngalun Bapak Sri sapa ya mlayu yo karo tak saiki ra ngerti wong Pak Sri wis mati tur nganune apa karo mlayu karo kiki kono aku kelingan aku blegadet-blegadet jret ngono jebule silite ki senajan pangkate dhuwur derajate dhuwur nggih silite jebule bosok ta Pak niku padha golongane mis siji ane juk matit ngono-ngono rada sopan niku mboten sing jenengane muni yo mi mak ndut bareng kaya takon seru-seru tempole mboten gatuk ten mriku niku enten ane kok caleke niku mbet iso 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 ora iso ora sampean cepet tetep gatuk niku panon juk ngeten diambake lak men mulo sampean kudu melu gedruk ping papat teh tak kira mesti jenggelit tanggung ayo iki napa sih kuat api lucu lho ya wong-wong awake gedean ora men iki ora iso ya ora.